Cái xe ngang ngang em biết nâng ô mà sao về đây với chị chụp bạn đi. Ane kene bae. Yo de. Kowe weke sapa mestine ana sing duwe. Warung-warung doyong de. Doyong nang pinggir loro. Ayu kinclong kinclong kowe malah gawe. Ndok gemak loreng loreng agroso penah lah jeteng jeteng warung warung doyong mas doyong nang pinggir gunung pengen lagi kandrong ngalor ngidul kaya wong bingung herane. Nah, sepotnya ya blem-blem-blem dite langsung lung ngono. Tergandeng mama tabu yen rati jembeng gak iso mlebu. Hey!
aja